เอ็ดนนั่นบอกปุตติชีวิตลาบินเลยก็เอาจุลาบินเอ็ดเด็กพลังอัตราตึงเก่งปานุบุญราชินสาคิงปีไงมานักกูหลอกหลอกยังหลอกขาดใจสามเดือนมานาวิเป็นเงินมุ่นดุกหลอกยังมันจะอักขระเต็มสาคุตรุอาตุสบุญดีอักขระจันทร์ปุ๊บปุ๊บอักขระเป็นเงินจันทร์อักขระเอาพังงานนั้นสาคุตรุปุ๊บดูที่น้อยที่อัดกูขึ้นบาร์กโอเวอร์orang tengah ngawas aku njaluk sakitro ono panganan ora ono mah aku njaluk sakitro bae kan kuwi kembar sakitro wis kok malah ngelogong nangis pura bangun cek ben melok sedih. Nggih, sambung to panganan. Najan kok jiworaga kula kula pasrahaken dening Raden Brawati. Sawah kula kula gelar pinten-pinten nektar menawi Raden Brawati mundhut kula nyemanggakaken Raden. Sampun to namung wujuding tetedhan. Iya, matur nuwun sagedha nek aku njaluk panganan bae. Nggih. Konco sampean rencang sampean kok cacai pun pinter. Nah, dihitung, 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 dihitung. Pun mang cetake karuan leh nyatet. Dihitung. Sagedra sedulurku ana 5, 6 aku sagedra. Sing kepisan yaiku Ibu Kunti. Wandri angka loro. Kakang Mas Kuntadewa ketelune. Kakang Bratasena kaping kaping 4. Aku hormati wandine loro yaiku adiku kembar. Oh dadi mung cacah 6 Den, Den, Den. Mbok diitung sing tenan to, Den. Kok kancane kok mung 6 iki lho. Diitung, diitung tenan. Dadi kon madhe opo? Wis genep Petruk wis pancen wis genep 6 Petruk lho. Apa 6 to? Lah kula. Lah yo 6 Petruk lho. Kudune lak 10. Kok 6 niku? Lah kula Bagong Gareng. Kakekne Semar. Kok tak kira golek dhewe. Ngrobongan kok golek dhewe. Utara nek Uthil jare arep dadake pecel. Apa iki? Ewah dene. Lagi teko dalan. Engko ning lokasi ya, ning lokasi sana. Aja kaya ngono. Jare jalang kowe. Tur nggokke mi ayam ke abut rumah. Iya. Yen to pancen nang kono cacah ana 10. Nggih, sedoso. Iya. Nggih. Mangentosi mriki kula pendhetke daranipun. Thank you.
Ferry lalapan bayung sing seger cacahe ora sithik ya kuwi 10 lamun to dhewek wis kemleker omangsane dhewek ora krasa yen to dipateni ya kakang yen to pancen ngono kakang bakal tak jipoke kakang padha thank you.